Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa ataman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Halaman 57 ya. Wal hayawanu kulluhu. Wal hayawanu 56. Wal hayawanu tawi pira-pira kewan kulluhu ya sakabehane kewan. Tahirun iku suci nalika ija urip. Nalika ija urip. Wis. Wal maitatu utawi bathang kewan sing mati ora sebab digorok cara syarak batang. Wal maitatu utawi batang kuluha ya sakabehane maitah najisatun. Iku najis ila samaka kejaba iwak. Wal jaro dalan walang. Wa bena Adam lan menusa. Anak turune Nabi Adam. Kabeh batang perkara sing wis mati tanpa di sembelih cara syarak iku kabeh hukume najis, kejaba telu. Sing loro keneng dipangan, sing siji ora keneng. Sing keneng dipangan rupane iwak karo walang. Tapi kotorane ya tetep najis. Neng kotorane kewan sing cilik, kaya iwak sing cilik, kaya iwak bandeng ngene iku ya. Iku di ngapura, mulane najis neng di ngapura, oleh dipangan. Neng nak keneng sandangan tinggal salat ya tetep boten sah. Kaya apa contone neh? Terasi. Terasi iku kan ana kotorane apa? Kotorane rebon. Lah micati rebon ya ora mungkin. Wong padha uget-uget ya. Ngono. Terasi iku hukume tetep najis, tapi nak dipangan di ngapura. Nak keneng sandangan go salat boten sah. Lah kok dihukumi najis? Urang kan termasuk nak batange urang kan suci. Batange urang suci tapi tembeleke urang najis. No. Dadi batang sing najis iku telu, batang sing suci iku telu. Iwak, walang karo batang menusa. Sing loro oleh dipangan, sing siji ora oleh. Al-maitatu utawi pira-pira batang kuluha ya sakabehane maitat. Najisatun iku najis. Liqaulihi ta'ala karana dawuh Gusti Allah taala. Hurrimat alaikumul maitah al-ayah Al-Maidah ayat 3. Hurrimat wis diharamake. Hurrimat wis diharamake alaikum ing atase sira kabeh al-maitatu apa mangan batang. Wa tahrimu ma utawi ngaramake barang. La hurmata kang ora den mulyaake ku maujud lahu kedue mah. Menusa diharamno dipangan iku karena muhtaram. Muhtaram iku artine dimulyakno cara agama. Dadi basane apa muhtaram utawa hurmah. Wala darurata lan ora ana jenise terpaksa iku maujud fi akli ing dalem mangan mah. Kecuali nak darurat. Misale anyen ora ana panganan liyane, anane batang babi umpamane. Ya oleh, bahasane oleh. Oleh dipangan karena darurat. Lisatir romak karena mempertahankan nyawa.
ora krana kebeneran pumpung darurat getno ya dulu iku nuduhake apa tahrimu ma ala najasatihi ing atase najise ma barang kok diharamno padahal ora muhtaram iku nuduhno nak barang iku dihukumi najis rupane batang iki diharamno tapi ora muhtaram batang iki ora perkara sing dimul yakno dan nak menusa ya muhtaram haram dipangan tapi krana muhtaram krana batange menusa iku dimul yakno li anna syai'a piye Gus alih muhtaram iku jebolo li anna syai'a krana satemene suwiji-wiji innama yahrumu iku angin pestine haram apa syai' jadi sesuatu diharamkan itu dipandang dari beberapa segi beberapa sebab imma li hurmatihi ana kalane nggih ana kalane krana mulyane syai' barang iki diharamno krana barang iki dimulyakno rupane menusa auli dararihi utawa krana bahayane syai' kaya racun iku diharamno krana darar cara kaedahe ad-dararu yuzalu ning gone aturan agama kempelaratan itu harus dihindari au najasatihi utawa karena najise syai' jadi barang itu sampai diharamkan itu ada 3 sebab boleh jadi barang itu dimuliakan kayak menusa iku suci mati ya ija suci menusane tapi kotorane karo ya tetep najis kene kok suci karena muhtaram karena dimulyakno nak suci dak oleh dipangan ora oleh sebabnya dimulyakno bahasane muhtaram auli dararihi tawa karena bahayani pamane jamur kletong ya jamur iku ya suci neng wong darar are ya ora keneng membahayakan tubuh au najasatihi utawa krana najis contone batang titik wal maitatu tawi kang aran najis wal maitatu tawi kang aran malah najis kadang ya ngono lambe karo utek rapati konek wal maitatu tawi kang aran batang kuluman iku kabeh barang mata kang mati apa man hasfaan fihi kelawan kejeblok irunge kuluman ono dadi kewan sing mati dengan sendirinya ngono maksude kejeblok irunge waktalalan dadi cacat fi ing dalem kuliman apa syartun siji syarat min syuruti tazkiyati saking pira-pira syarat penyembelihan kadzabihatil majusi kaya kewan kang disembelih wong kang nyembah api al majusi iki wong sing nyembah api wal muhrimi lan kewan sing disembelih wong kang ihram. Dadi wong ihram iki ra oleh maten-mateni. Sembelihane rasa. Apa wal muharrami lan kaya sembelihan kang den haramake. Kaya sembelihan sing disajikan kanggo berhala. Wamalan hewan. Jadi hewan yang disembelih tidak memenuhi syarat iku kaya hukume kaya batang. Wamalan hewan dzubiha kang disembelih apa ma bi admin kelawan balung au nahwihi utawa padane balung. Dadi
kudune nyembelih iki nganggo barang sing landhep kasikinen kaya peso utawa arit. Disembelih nganggo balung utawa padane balung rupane untu. Dilalae wong ana siunge rada dawa ngono. Nyembelih anggere dikeletak gulune. Sah ta mboten gembliyane? Ora sah. Bawa nganggo balung iki ora sah. Wakadzalan iku kelawan kaya mengkono-mengkono ma dzubiha bi azmin zabhuma utawi nyembelih barang layuk kalu kang ora kena dipangan apa ma. Kucing iku disembelih ya tetep najis. Dadi maitah. Sebabe kucing termasuk malayuk kalu. Hewan sing ora sah dipangan, ora halal dipangan. Iki besok keterangane detail nek gone Kitabul Udhiyah apa Kitabul Aqiqah wal Udhiyah wal At'imah. Gone akhir-akhir ngono. Titik. Wadhabituhu ngono. Dadi kewan sing ora keneng dipangan iku disembelih tetep hukume najis. Kaya kucing, kaya apa? Sale. Macan niku nak aja urip suci, tapi begitu kok mati ya najis. Kula. Wala. Wadhabituhu utawi pelanggerane ma antakula iku yen ta ngucap sapa sira almaitatu utawi kang aran batang ma iku kewan zalat kang ilang hayatuhu apa uripe ma biwari zakaten ora biwari zakaten sebab ora den sembelih syar'iyaten kang bangsa agama. Dadi kewan sing ilang nyawane tanpa disembelih cara syariat iku jenenge maitah. Wa yustasna lan dijabake minal maitati dikecualikan minal maitati saking pira-pira kewan. Asama ku apa iwak, batange iwak. Wal jaradulan walang. Iwak karo walang iki ora usah disembelih. Artine senajan iwake gedhe iki ora usah disembelih. Cukup anggere dipateni terus dipangan. Dari kok upamane kok tunggu pari ngeleh. Lho ya ning kono walange akeh, anggere mau jikok mau pangan uripan ya sah. Ama samaku anapun utawi iwak falikolihi mongko iku krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil bahri ing dalem hukume segara. Wa utawi segara at-tahuru iku perkara kang suci mauhu apa banyune al. Dadi iki ale iki jenenge isem mausul waman wama wa al tusawi madzukir wa hakadza du'inda tayyin syuhir. Terus wasifatun sharihatun sila tu'al wa kaunuha bi mu'rabil af'a dikol. Wa utawi segara at-tahuru iku perkara kang suci apa mauhu apa banyune al khilu iku kang halal maitatuhu apa batange hal. Artine batang-batang hewan sing anyen uripe ning segara, ora batang sing manggon ning segara. Engko ana batang sapi manggon ning segara anggap halal. Maksudnya ya memang batange hewan sing hidupnya memang di laut. Batang ula segara niku nggih halal. Nah ula kan pengecualian perkara ana hadise dhewe. Ya ana. Iya tapi ana ya memang ana. Tapi ular itu ada hadise sendiri sing apa termasuk
Sepisan ya anjen iku buas, ping pindhone doror. Apa? Doror. Ya, iki mau kan barang iku dihukumi apa? Dihukumi ora oleh dikonsumsi, itu kan ada tiga sebab. Perkara muhtaram, perkara dimulyakno rupane manusa, malaikat barang mestine itu ya. Tapi kabeh malaikat mangan malaikat piye? Malaikat kebetulan batange. Ya, sampai iki ya durung ana wong durung mati. Sing loro krana doror. Krana doror. Sing ketiga krana najis. Lah, ula iki termasuk doror. Lah saiki kaya apa ikan-ikan yang beracun. Hukum asline ikan boleh dikonsumsi. Neng ketika ikan iku beracun tidak boleh dikonsumsi karena doror, karena membahayakan. Ad-dararu yuzalu. Ngono. Hadisun sahihun. Understand you? Tapi iku hadis kang sahih. Titik. Wa amal jaradu. Lan anapun utawi hukume walang kok sah dikonsumsi ora usah disembelih sik. Falikolihi mongko iku krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uhillat selana maitatani. Uhillat wis dihalalake lana maring kita pemaitatani badang loro. As-samaku rupane badang iwak wal jaradu lan badang walang. Rawang riwayatake hadis sapa Imam Ibnu Majah bi isnadin kelawan isnad dhaifin. Kang apes. Naam. Iya bi isnadin dhaif. Rawang ngriwayatake hadis sapa Imam Al-Baihaqi. Sapa Imam Al-Baihaqi mauqufan hale rupa hadis mauquf. Jadi hadis sing di isnadna maring sahabat iku jenenge hadis mauquf. Nanti isnadna maring Kanjeng Nabi jenenge hadis marfu. Nanti isnadna maring tabi'i jenenge hadis maqtu. Ngono. Ala Umar ing atase sahabat Umar radhiyallahu an. Waqala lan dawuh sapa sahabat Umar innahu satemene iki hadis iku sahihun. Iku sahih. Wa hukmuhu tawi hukume iki hadis iku hukmul marfu'i kaya hukume hadis marfu'. Jadi hadis marfu iku ma undifa linabiyin. Jadi hukumnya kaya hadis marfu. Ngono. Alah iki belajar hadis hasanadis rawi-rawine wis kangelan wis karek maca dipelajari klathuk-klathuk wis karek anut malah ora kangelan yo. Ngono wae yo ijeh kangelan. Wa yustasna ora-orane nak ijeh ngaji. Ora-orane iki nak ora paham, kok ijeh ngaji, ijeh klebu hadise. Idza wajadtum riyadul jannah farta'u biha. Oh, nak kowe roh taman-taman swarga, kowe becik ngrasa nyaman nek nggone kono panggonan. Mulane biasane hawane wong ngaji ku ngantuk sebab taman Wa maryadul jannah ya Rasulullah, taman surga niku napa? Khilaku zikri, tempat-tempat ngaji, majalisul halal wal haram. Wa yustasna lan den jabake al adami apa anak turune Nabi Adam manusa. Aidon hale maneh fa innahu krana sak temene al adami layan jusu iku ora dadi najis sapa al adami bil mauti sebab mati. Manusa iku ora dadi najis sebab mati ya suci. Ala rajihi menurut kaul kang unju musliman iku mati Islam kana ana sapa al adami au kafiran utawa mati kafir. Badange wong kafir wae ora dihukumi najis. Sing dihukumi najis akidahe. Mulane nek nggone ayate innamal musyrikuna najasun.
satemene akidahe wong-wong musyrik iku najasun najis, kotor. Fala apa innamal musyrikuna najasun. Nggih, iku nek nggone Qur'ane ngono. Sing najis akidahe. Artine akidahe akidah sing ora bener. Liqalihi ta'ala gene manusa kok dimulyakno. Karena dawuh Allah Ta'ala walaqad karramna bani Adam lan demi nyekti teman-teman wis mulyaake sapa ingsun Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Al-Isra ayat 70. Wa qadiyatut takrimi utawi kesimpulane dan mulyaake. Wa qadiyatut takrimi utawi kesimpulane dan mulyaake iku ala yuhkama. Iku yen ora dihukumi sapa Bani Adam binajasatihi kelawan najise Bani Adam. Dadi kok dimulyakno berarti ora najis. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tunajisu, aja ngarani najis sapa sira kabeh. Mautakum ing pira-pira wong kang mati sira kabeh. Manusa iku nak mati aja mu arani najis. Fa innal mu'mina karana sak temene wong kang beriman. Layan jusu iku ora dadi najis sapa al mukmin hayyan. Ing dalem nalika isih urip wala maitan lan ora ing dalem nalika mati. Rawang riwayatake hadis sapa Al Hakim. Wa qala lan dawuh sapa Imam Al Hakim iku sahihun hadis sahih ala syarti syaikhaini ing atase syarate Imam Bukhari Muslim. Wa qala lan dawuh sapa Al Hafidhu. Al Hafidh iki man hafidha al famiati hadisin. Wong sing ngapal 100.000 hadis iku hafid. Hafid. Lah nek wong apal Quran iku hamil. Hamil menawa teki gedhi hamil. Mulane nek gone hadise ora hafadzatul Quran. Hamalatul Qur'ani hamalatu royatil Islami. Loh jadi apa hamalatul Qur'ani utawi pira-pira wong kang apal Quran iku hamalatu royatil Islami, pira-pira wong kang nggawa panji-panjine agama Islam. Oh gitu. Wa qala lan dawuh sapa Al Hafidh. Sapa ulama kang apal 100.000 hadis. Kita kan apalane kan mek sak hadis. Innamal a'malu. Apal mesti iku. Nah wong Wahabi apale sak hadis kullu bid'atin. Iku hadis siji digawe kaya kunci Inggris digungukumi kiai-kiai NU, kiai-kiai Ahlus Sunnah sak donya. Kaya kunci Inggris ya. Oh sing dihukumi iku kadang hafal Bukhari, apa Muslim, hafal Al-Kutubus Sittah. Diserang nganggo kunci Inggris. Kullu bid'atin maksude ta. Rupane Syekh Diyauddin Al-Maqdisi kang bangsa Maqdis isnadu tawi isnadi ki hadis iku ala syarti syaikhaini ing atase syarate Imam Bukhari Muslim. Wa fi sahihaini lan iku tetep ing dalam kitab Sahih Bukhari Muslim an Abi Hurairah ta sanging sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an. Apa ana Rasulullah satemene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sapa Rasulullah lawu maring Abu Hurairah. Wa huwa hale utawi Abu Hurairah iku junubun wong kang junub. Dadi sahabat Abu Hurairah iki termasuk sahabat sing ashabus suffah. Manggone ning gone emper Masjid Madinah, penggaweane ngaji tok.
Mulane termasuk sahabat sing terbanyak meriwayatkan hadis, sebabnya paling sering mendampingi Kanjeng Nabi. Subhanallah, kelawan maha suci Allah. Innal mu'mina sak temene wong kang mukmin, layan jusu iku ora dadi najis sapa al mukmin. Wa huwa hale utawi Abu Hurairah ya ummu. Wa huwa ngene. Wa huwa utawi al mukmin ya ummu. Ya ummu iku nyumprambai. Ya ummu iku nyumprambai apa iki dawuh innal mu'mina la yanjusu. Al muslima ing wong Islam wa dhimmiya lan kafir dhimmi. Kafir dhimmi iki wong kafir sing manggon ning gone negara Islam, dheweke dilindungi negara tapi mbayar jizyah atau pajak. Wakila iki ana sing berpendapat, nah sing rajih, kaul sing unju, sing menang iku ora najis. Wakila. Nah, iki kawe dhisik iku ulama iku ya ana sing berbeda ngono. Ora kudu padha kabeh. Tapi kok berbeda kok ora siap terus akhirnya ngejak perang. Lah iki ya wis beda ceritane. Wae ning kono iku dawuhe apa? Dawuh ulama-ulama dhisik ngono. Ikhtilaful a'immati rahmatun tuqallidu man syi'ta kulluhum ala rusdi. Perbedaane para imam-imam, para ulama iku dadi rahmate Gusti Allah taala. Tuqallidu ana siraman syi'ta ing wong sing mung karepna. Lan cara kita anutane salah siji karo madzhabil arba'ah. Madzhab papa. Kulluhum ala rusdi. Tawi kabeh a'immah ala rusdi iku tetep ing dalem oleh pituduhe Gusti Allah. Ngono. Pengkon padha ora iso. Apa meneh nganti beda nggon. Kanca sebangku kuwi ora padha, gurune padha. Gurune padha. Madzhabul arba'ah iku ora padha. Punjere padha. Padha-padha tabiin ngaji karo sahabat. Sahabat ngaji karo Kanjeng Nabi. Nanti qiraah iku ya ora padha. Qiraah sing kita ji iku qiraah masyhurah, qiraatu Hafiz an Asim. Tapi ning gone masalah apa tilawah iku ana istilah qiraah ana istilah qiraah sab'ah. Lah, qiraah sab'ah iki ana tambahan istilah neh jenenge qiraah salasah. Sehingga qiraah iku ana asyrah. Lah qiraah asyrah iki ana papat qiraah sing dihukumi qiraah syadzah. Sehingga qiraah ning gone bacaan Al-Qur'an iku ana istilah al-arba'asyar. Ana 14 qiraah. Lah kita ngrumati qiraah siji wae ra katam-katam. Nah ngono. Wakilayan jusu. Okil. Nah anak kil iki ya kudu ngalah. Kudu ngalah tetep kalah karo kaul raji. Yan jusu dadi najis sapa manusa bil mauti sebab mati. Menurut sebagian ulama, manusa nak mati iku dihukumi li anau krana sak temene manusa hayawanon iku hewan tahirun kang suci. Fil hayati ing dalam tingkah urip. Sebab manusa iku kewan sing suci. Lan nek nggone ngelmu filsafat utawa ngelmu mantek iku mendefinisikan manusia iku al insanu hayawanon natikon. Jadi manusa iku ya termasuk golongane hewan, tapi ditambahi natikon sing iso berpikir. Lah, iku nak cara nek nggone bab rasem iku berarti hayawanon iku jinis, natikon iku jenenge
farik. Nah, ketika natikon iku dibuang, farike dibuang. Manusa ora duwe utek, berarti al insanu hayawanon. Sehingga manusa iku nak mati menurut menurut sebagian ulama iki dihukumi najis. Fil hayati manusa iku nak urip suci. Wairi makulen kang ora kena dipangan daginge badal mauti ing dalem sawise mati. Uripe suci, tapi nak mati ra keneng dipangan. Fayan jusu mongko dadi najis apa manusa kawairihi kaya liyane manusa. Wastus nialan den jabake aidon kelawan maneh aljaninu apa widungan iku apa kandungane kewan sing nek jero weteng iku lho alladzi yujadu kang den temu apa janin maitan hale mati inda dzabhi ummihi ing dalem nalikane nyembelih ibune janin. Dadi nek ana kewan meteng disembelih mboke anake melok mati iku nak anake anyen mati nek jero hukume halal padha karo mboke sembelihane anut mboke. Neng nak dibedel kok ijeh urip ana dua pilihan. Mu ingoni apa mu sembelih ngono. Dadi ngono ya. Kowe nak ana kewan kok hamil ya nul. Kowe nangani sapi ya. Sapi meteng Manuk. Mu sembelih. Mu sembelih lah nak manuk ngendhok ora janin. Ono. Iku nanam dak manuk. Iku mau sembelih kok widungane mati. Ya. Iku berarti melok halal anut sembelihane mboke. Lah nek ijeh urip piye? Lah nek butuh dipangan ya disembelih dhisik. Kang ngono ah. Lah nek pamane dingoni ya oleh-oleh wae. Ono. Fain tau krana satemene janin. Tahirun iku suci halalan terkalal. Wakadalan iku kelawan kaya mengkono-mengkono janin. Asaidu utawi kewan buruan aidon hale maneh ida mata nalikane mati apa said bidogdoti kelawan den ceples au bila to mati utawa kelawan ditabok sale apa biasane sing tinggo buruan iku anjing ya anjing utawa nek nisbate burung ya elang ya elang bawa kucing dilatih engko nak nyolong manuke tanggane ana iki buruan iki hukume ya padha wae halal tapi uliye kudune yen terpelajar temenan ana beberapa syarat antara lain ketika melepaskan maca bismillah terus ketika anjing utawa elang iku mau menangkap iki cuman dilukai dipateni tok ora nganti dipangan iki berarti mukallibin artinya bener-bener terpelajar tapi ora umum ning kene ya dhisik ana sing duwe hewan buruan iki wong daerah Celuak biasane diculno ning alas dikon loro hewan buruan. Fa innahu yahillu. Krana sak temene saed. Yahillu iku halal apa saed? Fi asahil qaulaini ing dalem luwih sahih-sahihe pendapat loro. Besok apa ana kitab said wa dzabaih wa dhahaya. Ana bape dhewe. Wa kadzalan iku kelawan kaya mengkono-mengkono janin. Al-ba'iru tawi onta ya wedhus teksel barang mestine annadi kang berot dadi nadi manane berot Almarhum. Ida mata nalikane mati apa ba'ir bisahmi kelawan di jemparing dadi di apa jenenge ditujes ya nganggo jemparing utawa nganggo bendo
ana pedet kecemplung sumur, ya kan? Ijeh urip. Nak ngenteni diangkat, iki engko kira-kira malah ora ketulungan. Iku ngoroke piye sak tempoe. Wis tatone keneng jithoke ya jithoke, keneng bokonge ya bokonge. Iku maknane kewan sing nadi. Kewan sing berot. Tawa mlayu kaya apa ya pas korban ngene iku kok mlayu. Ora keneng dicekel, telorong tumbak ya. Iku kaya hukume soet ya. Ono paham ya? Fi ghairil idza mata nalikane mati apa bair. Nah cara gambarane kecemplung sumur tawa katut banjir. Nah, katut banjir. Bisami kelawan jemparing. Dadi contone sing kanggo mateni sing gampang jemparing. Fi ghairil manhari ing dalem liyane panggonane nyembelih. Dadi sing ditatoni ora harus nek nggone gurukane ya sak kenenge. Ngono. Fa inau krana sak temene bair. Yahillu iku halal apa bair wal jawabu utawi jawabe anna hadhihi sak temene iki kabeh ya janin ya hewan buruan ya unta sing berat iku zakatun iku den sembelih syar'iyatun kang bangsa agama utawa syara qala wa yusalul inau wallahu a'lam bisawab hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.